warahmatullahi wabarakatuh. Bermain di YouTube Power Sawah. Halo pemirsa semuanya. Jadi di sore hari ini jam 3 2.51 jam 3 lah ya. Iku kene langsung cus ke gene Pak Panjang. Mau ngapain nih? Ngapelin Pak Panjang nih. Guyon. Jadi kita mau mengantarkan kain ke Pak Panjang untuk memproduksi kui desain baru. Desain baru. Kita setelah mengeluarkan sesi pertama kui, jenenge apa Pak situ nih? Vespawa ya. Terus iki mau keluar lagi, launching lagi Veska atau kemeja atau apa, bisa di-spill sedikit? Atasan ya, atasan pemirsa ya, itu sedikit sekali. Ayo. Iya bagus ya wes ya guys ya. Jadi gini aku mengantarkan kain ke Pak Panjang, kain baru, desain baru, kehidupan baru, pacar baru. Wow, pacar berapa nih? Karena aku agak aku yang menang, aku mau menikmati lagu dodo, aku gak ngelengak-ngelengak kiri kanan. Padahal yang guriku ya buk lanang tuh, tapi aku yang menang aja gak sing. Iya, enggak, aku ya jelek bebek. Pokoknya aku jadi bebek abis. Terus apa jenenge bareng ini? Lele, bareng ini Pak Panjang nanti Mbak. Bareng Pak Panjang mau kirim paket. Kirim paket. Mbak Indah sama Mbak Jessica. Yes, terima kasih. Oke guys, jadi seperti itu ya rangkaian kegiatan pada sore hari ini. Aku gimana lagi mulai guys, makanya kumus-kumus ya mbak ya. Ya apaan ya wes rai-rai mulai sekolah yang ini mbak ya. Kumus-kumus lah penting tetap mani ya berarti. Ya bro. Yes guys, kita perjalanan dulu, nanti bakal dilanjut lagi. Bye bye. Oke guys, terus tekan nih gini Pak Panjang, ternyata Pak Panjang kuwi. Niki pon niki kalian. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Kurang apa Pak ngene kula niku? Nyambungi kalih niku ne. Napa? Tapi stoknya niku XL kalih L. Nggih, ukurane jenengan kalih adike. Iya, Mas. Nggih. Nggih, ukurane. Dia wis kabeh, wis sempat. Jenengan XL. Nggih, kula XL. Mbak Iki L. L nggih. Nggih, nembe kalih. Berarti kirang 4 kan? Kirang kalih niku putih. Nggih. Kalih hitam itu 2. Nggih, berarti 4 kan? Nggih. Pon. Nggih. Niki pun tak damel 4 meteran, dadine mboten usah tumbas kain napa? Alhamdulillah. Nggih, ngoten niku ne. Niki nggih, pokoknya stoknya biasa ngoten Pak nggih. Nggih. Niki nggih 4 meter, niki nggih 4 meter. 4 meter. Iki ukuran gede kabeh Ukurane jenengan sami, pinten? tetep Nih, winganane tumbas pinten jenengan? napa nih? Pinten meter winganane? Winganane cuma 3. 3 ya, iki kok pun. Niki pun 4 jadi 4 kan? Nggih, cuma Dua-dua, nggih. tapi niki kayake niku ukurannya kula nyuwun sing LD 125 sama LD 140. Oh, 125, 140. Nggih, 140 ae jenengan paringi kalih mawon, terus lebihnya 125 mawon, Bapak. Ngono guys, jadi iki Pak Panjang sedang pembangunan. 2 mawon. Pembangunan kayak buke kayak. 40 nggih. Buke sedang telepon ambek sampeyan. 125 sama 125. Nggih, niki kula nyuwun napa? Oh, LD baru. LD nggih. Nggih, nyuwun ukuran 140. Nggih, 140. Pinten iki? Paringi kalih. Kalih. Terus Yang lain itu Terus yang 125. sing selebihnya nanti kan iki kan 8 meter toh Pak yang termasuk putih, hitam nggih niki mungkin dua-dua nggih. napa? 140 nggih. Boten. Betul usah itu mawon. Oh, namung hitam tok Jadi yang nggih. berisi hitam. Nggih. boten. Hitam. Ini kan hitamnya 8 meter. Nggih, 2. Nah, 8 meter kan ini kan men kalongan 142. Nggih. Mungkin sisane niku dadose pinten? Oh, nggih. 125 Sing penting sedanten. mungkin saged bisa Nggih. ditali Nggih. nggih anu kirane. Nggih. Nggih, ngoten. Padha ngeten ya, Bu. Nek sing niki paringi 125-an mawon, mboten usah damel Oh. sing
Oh, putih. Nggih. Yang putih 125 mawon. 4 biji berarti. Iki 4 meter berapa? Saged 4 ta? Lihanane 4 tok. Nggih. Kan liane 3 meter. Nggih. Saged 4. Nggih. Kirang tali. Nggih. Dan iki 4 meter saged tak taline. Nggih, pun. Nggih. 125 nggih. Nggih. 25 4 biji. Terus niki nggih Pak, mengki Nggih. jenengan templek ke teng napa? Teng ngaten iki lho Pak, teng gulone niki. Oh, nggih. Teng gulone Nggih. iki lagi lah. Ya lah. Niku celanane sakandene napa? Contone di betul saged. Oh, kalau kure mawon, panjangin mawon. Kali Ya Allah Gusti. Nek agene pun namung panjang. Kuwi kain barune ya. Ki ape mbok gawe apa? Heeh, iki di belakang layar. Mbak, ngapunten sendiri Mbak nggih. Mboten napa-napa. Nggih mboten apa. 100. Niki nggih Bu contone. Contone niku ya Pak sing Oh, sing niki ya. contone sing Kamu sekarang warna iki ada Warna ini Mbak. Warna iki manis banget sih. Iki ada warna hitam. Si warnanya manis banget. Bukan hitam masuk memang ini. Sama ini ada warna pinky. Tuh, kan. Iki pinky ya, iki putih, iki hitam. Iki manis banget sumpil. Suka banget. Manis aku kan. Iki kok cupangku. 90. Pada kadang sampai cupang. Nggih. Nggih. Ya iya dong. Hati dulu dong, gue mau ngasih bisa. Oke guys, wis bar ngeterno paket yo. Aku kan mang turu yo. Mataku kan ya wis abot. Angger mulai sekolah ngono ki abot yo. Tak tinggal turu. Ki lho. Wis ribut golek omah apa jenenge omah nggo ngirim paket. Encen sih guys. Omah iki kok ning perumahan ngono kuwi. Bingung goleki. Ya Allah Gusti, ngetutno dalane kan tetep Google ngono kuwi roh dhewe kan. Ngetutno dalane ora tumo-tumo. Nggone ngapa kiter piye? iki. Mumet aku piye kiter. Ribut nah, kiter nah. Ketemang main kiter, ay kiter mundur. Kiter mundur. Iki kecilian dah. Iso, maju. Iso Pak, iso lolos. Maju. Cilik ini kurang ngobo ya lapangan terbang. Pol. Mengesek. Wah, yo. Ketik mang guys ya Allah. Omah warnane pingi jare. Lho mana pingi? Pengen mau Pingi mang. Ora i. gerbang itu. Gerbang itu coklat. Omah warna. Kuwi didelok dah kono dibuka dah. Ayo. Kuwi ora. Ayo terus. Ikut Pak. Terus sik guys tak ngingeti sik. Wes guys, iki mang takok ning bapake yo. Takok kedilan ngantek bapake muni, "Mengki kula duduhke dalane ya sing asli roh." Nek rono Tapi ora iki- maksudnya nek Aku ki man takok masih rono iki satu Takoke tembusnya mana? Wes namuni monggo Pak. monggo Pak. Kono Monggo Pak. nek mriko ngertos, maksudnya mriko niku. Oh. Ampun matur nuwun. matur suwun Bapak. Nggih. Ya Allah guys. Wes yo guys yo. Dadi iki mang yo. Men enek ae sing mlebu rono sing nendi aku yo boyak tak tinggal turu ngantek digugah lagi aku melek yo. Aku jane yo turu tapi iki lorongnya Mbak Jessica. Mbak Jessi tep yo Mbak Jess. Iki lorongnya Mbak Jessica. Sithik ae ngono. Mbak Jessica tetep ora ya wong-wong ngedudono cedhak omah. Mbak Jessica, Aku tidak nggonku tapi mang pandanganku iki dolan iki ora beras sing rono. Ngono lho, ora kono. Ya Allah Gusti mbok guys. Lah mang gak mbok delok Mbak omahe bentuke piye? Tak delok, tapi Sekitar. Oke, kono mang urung liwat kono ae kene dhewe. iki gak lihat kono, kene iki mang salah menggo. Kono Kene mang lho. menggo. Lah yo menggok mange aku tangi tek mang enek blok malah blok B, E, D. Mbok Tes guys. perkara ekspedisi. Gak ekspedisi nek gone Tak kira ki kowe mang. Maksudku kan tak kan yang kota, ning pinggir dalan ngono lah. Nek ekspedisi sing kono kuwi sing sawang-wangirane iki ekspedisi barang. Gudang. Apa gudange nek kuwi juga barang iso, tapi nek kuwi ngene mesti dia gak iso kan barangnya nak. Iki Pertamina ya udah pembangunan. Gurine Pertamina nek ngono emang.
gurine Pertamina. Masa kono ki mang gurine Pertamina wah? Apa? Kuwi king tembuse gagaan Bunda sing malah apa kiter ning kono kuwi yo. Lapangan kae pas ajaran mobil kono kuwi paling. Ya paling. Gange kono kuwi, pol kono lho. Ya bener Pertamina kene kono. Gurine Pertamina kono Kono piringan ijek nek Pertamina neh. Astagfirullah. Rumput ini paket. Ya Allah boyak guys. Tak kira memang mendek lah ya telepon Mbak Jessica ya. Ora. Encen gawe dalan dhewe ora apa-apa beno guys. Aku tak kok wong lho ya ora oleh. Ora usah deh. Ora usah. Lah bocah cilik wae tak kok ida mudeng. Yo nek cah cilik ora ojo. Lah iya lah. Kok malah dekne melarikan diri. Nah, saiki iki bocah cilik trauma ambek mobil. Nek diculik. Iya, kok aku biyen. Tampangku pokoknya Sumarto. Aku biyen anu guys anger dibarani wong takok ngono kuwi aku langsung mire sing tak ajokno kancaku. Nek aku roh, padahal aku roh ya, tapi aku jawab ora roh soalnya aku gak iso jelasno biyen. Ini ada apa yang ngajak apa inten niku nih. Aduh. Wis aduh nih guys, wis guys. Ngono ae yo engko nek wis tekan gini Kinara aku bakal tak syuting lagi. Bye bye. Nah, aku yo guys, tadi iki wis tekan dan mang wis dikasih no ya Mbak Intan yo. Nah, terus iku Mbak Indah ki nggarap iklan ambek Kinara. Jadi mangke wis dikongkon apa gawe konten sik ning kene sik, tapi yo apa ora penak kan gawe iklan. Jadi iki langsung ae, heeh. Intan nggone pasar malam. Iya, seperti itu. Oh, lihat. Dadah. Kinara, jan renggong tenan. Yes, guys. Yuk. Oke, guys, dadi iki. Intene mau yang kecil apa yang besar? Kewali iki kecil, iki besar. Oh, itu Pak bikinin apa sebenarnya 5.000 kamu kecil sama tahu dulu. Iya, kecil sama tahu. Bunda apa? Campur. Gede cilik tahu. Pedes enggak? Jangan. Dengan Dengan. Nah, oke. Itu satu ya, Pak? Udah kue Siti. Ini kue Siti apa Ki? Siti ae. Terus campur 5.000 kuahnya sedikit. Pedes ya? Enggak. Sedengan juga, Pak. Kue piye? kue ae. Apa? Wes guys, iki pengumuman. Terus 5.000 lagi. Yo wis senengane kue Siti apa aku? Sedengan lagi, Pak. Pedes yo. Sedengan lagi, Pak. Satu lagi. Terus yang satu nanti jangan pedes-pedes. Gak usah pedes malahan. Loyo. Iya sabar iki dili siji-siji. Warnane ki akeh. Mau pun sebenarnya 3, boleh sampai di 1. Terus dengan lagi Iki rame guys soalnya sampingnya iki yo. Sampingnya dalan. Ngono. Bude, Emas, Om Toyo, Bunda, Baitan, aku, kowe. Ayi gelem gak? Pokoknya nanti 8 Pak kali. Ayo lah podo ya, campur sedengan. Kuah ya sedengan. Soalnya si ayah itu tuh kayak gimana ya, kayak nggak mau belas nek pedes. Oh, ini yang mau tantrum. Iya, model lagi alay guys, wong iki alay banget. Nek pedes itu nggak bisa langsung yang ngono kuwi. Terus guys, Ya. Apik ngono ya.
Melas ya? Ya. Tak bertanda boloten langsung sore. Ini sing di ngene ae. Ora ya. Di ngene ae. Duduk. Saya disuwak iki. Sing disuwak loro kuwi wekku. Dah ne yo mangan wekku. Ayo iki, disuwak iki. Pengen mambu ra kowe. Kamu mah nyukiri kuku, mambu. Ya Allah Gusti. Saya pengen mambu. Emak. Sing iki apa? Sing iki wae. Wae Mas. Wis udan. Enek penol gedine gak? Manu telepon numpak motor mau. Iya, Mas. Enggak, udah. Orang-orang diubah. Ya. Baita. Ojo dipisah sik, Ndang. Engko aku bingung malan. Ki anu kuwi ndang pangan ya iki kundane tak sotenge tak ben mangan. Coba ya, dicoba. Dicucup ae. Ora panas. Salah ya. Bunda ketoke sing kuwi. Lah iki lho. Kuwi sing gak kanu. Kuwi enek pira kuwi sing ning kresek iki? Iya sing kan Mbak iki. Oh iya, heeh. Karo Baitan. Kuwi enek penol gedine ora? Sing gak enek. Sing kuwi lho sing dicekeli Bunda. Enek. Sing gak enek penol gedine Mbak Intan. Yo kene iki berarti. Enek kuwi. Enek nak, wis enek. Gede aku ya. Oh wis ya. Enek kuwi, wis mangan. Kilo Baitan. Ya, kuwi suwek dah, suwek. Suwek dah, wae Mbak Intan. Kayak mau lagi bar mangan relay-relay ya. Objek ra teko ngidul motor, kayak gitu turu ae. Terus ngene. Ya wis kuwi ayah anu jenenge apa yang kita tabur itu yang kita Kabeh enek Heeh. petani. Kayak enek sing cilik tok. ya wis enek. Kayak apa nih sawah, cuaca mendung ae. Ayah kan nek wong turu kan mbok tangekno ya. Nah, ayah iki turu ditangekno. Nah, itulah. Sebenarnya Karma itu ketika kita menemukan diri sendiri di orang lain. Apa? Aku berkata-kata aneh loh iki. Pedes neh. Astagfirullahaladzim. Ya istighfar ya aja lah ya lain nemen ya. Engkau panasan ya. Wis gak pedesen panasan. Halah. Kaya ngoeh-ngoeh guys permangan ki. Jan ki. Wis guys iki aku tak pindah mrono. Yo. Bakso 57. pindah ya. Pindah lampu merah sing sampingnya Mbak. Andinge kacamata. Mbak udah sapa? Mbak Lipah sing anu ngetas. Iya. Gua ning kono kae. Sampingnya kacamata. Orang lampu merah. Nek kene hak orang lampu merah kan nek kok kono. Lah mau kok Pak Panjang nih, Pak Panjang main di. Nonton Kan ngoten anu. Kok merah berarti. Suka. Ya wis guys, aku tak rono sik. Kemarin ini halte wong lanang sitok karo Teh Aki banget acara apa? Acarane. Endi ya Allah Gusti. Acarane. Sapa itu Aki, lanange kuwi kesar. Acarane. Ndak benda wis. Lanang sing tuwek mau. Opo? Lanang tuwek mau. Ngenteni anake, anake. Lah ada kesar, sampe tak kesar sapa? Aku tak nonton tahu. Ada kesar, pacarmu. Iya. Acarane kuwi. Kapan cara boleh gandengan ngono ya? Umbel nyisi orang budak kok. Cukup upel ra iso ngono kok pacaran. Lha iki sapa, Mas? Heeh. Nanti pemamu ngene. Delok, guys. Kuwi ya dikae nganu ranjo wong kuwi. Ngerakit ta. Tapi yo saiki nalar, Om. Sakmene gedene iki piye? Kan tahunnya kok tak? Kan Tahu 10 kan tahun. dicopot Om. Iki ya, Heeh. ini aku lho iso mangan tahu. Jangan merusak bentuk. Makanya mau Langsung mlebu sak tahu sitok ngono. Nyatane aku yo mbok rusak bentukku. merusak bentuk. Mau nggih bentuknya. Delok ya. Terangkap dalam bentukmu. Hah? Kabudang. Lan tontonan, nak konten.
Ngono lapangan jam Kok mulai. ngono nih? Mbak kan dari makan aku kayak malam dodot aja. Ya gak apa-apa mandi hujan. Ibaratnya jadi dua kali jadi dua lawan poli no. Itu ngomongkan. Kalau ro, Ora dugong iki. ya apa? Lumba. Tong gentong ngono lho. Dugong karo lumba mirip-mirip ya. Dugongnya apa? Padha karo pausen ya. Dugong iki gak kuwi ya. Apa jenenge? Anjing laut. Anjing laut teh. Gak ero. Sing rambut kuwi. Jejari dugong kok tak delok browsing. Sapi perah. Aduh, weteng kok kaku rasanya. Apa ku? Ya wis ngono sik. Padha. He, ora, iki nek kancamu wedok iki sapa? Kata, jenenge ngomong pacaran nih. Kowe nggo barange apa jere? Kamu juga barang apa sing dibuat juga? Enak apa nih gue? Ada duit Pak. Emang aku juga rana ada duit ini kono. Berarti lu kan namanya sinten? Salah. Itu kan namanya sinten? Sela yo. Sela Saukia. Jenenge Sela. Enak nggambar udan. Ya. Enak ngomong udan. Lah yo iki Sela. Ban motor. Karo. Lah kowe nggo barang apa? Sing silak jare. Udan ngene udan. Kowe ngendi posisi? Ya. Pas sini. Kan dia yo. Udan. Kira udan ya. Di ngubah motor. Delok. Sodok ngono kok. Sodok kok. Mesti kira pito. Oh, alah, jan cintanan nek gak pito ya, Mat. Kowe sandak mulai apa ora? Udan kok selaan. Selaan yo. Kowe ket temang. Ngene iki ndak yo tekan omah yo udanane kowe. Kowe takon ketawane. Antri apa? Ngawan sampe Yahmene. Gak masuk akal. Itu buah. Kabeh budal ya kowe. Pateni. Grimis. Nganggur ya oleh ngomong motor. Nyah, Lagi udan. kenali aku lho. Iki nek ning sekolah nih gak ngakoni mase ora ngakoni dhek. Mbah. Mersa iki. Ada langsung mbok paman ya om budget mbok solo. Iki ucek wae, ucek wae. Anak yo enak. Tolong ucekno Pak, kae lho Pak enek soklin Pak. Kuwi nyoteng model piye ya? Yo gak piye-piye, ndang to. Aku gak percaya mbek bundane nyotengi. Tapi nyatane yo pas sih. Enggak delok kena bokongmu tok. Pasti rom. Aku wis kapan? Oh, sing ono Pas, Mas. kuwi. Kayak bundal. Emah, kuwi masih gare kudung kurus ah. Aku pengen ngresiki jupangku.